Iya. Semangat. Apa berusaha nih mutihke kaya piye carane asah skin care. Sapapane ireng ngene iki. Kuwi kok ana sing nang arado kono mbah, dengarane bendol lek bening ngono, tere ora. Keputihan. Dijajarke gedang kaya wit-witan. Ah masa wong lanang kok keputihan. Aduh. Eh. Nah yo. Pungkas. Iya. Lelakonku. Nyanyi deh.
kompak dina iki. Wah iya. Bengkas. Yeah.